Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kalian kula wonten ing pasinaon basa Jawi. Wonten ing wekdal menika kita sareng-sareng badhe nyinau bab kabudayan. Nah, materi menika saged dipunangge sinau kangge kelas 9 SMP lan MTS. Saderengipun kita sinau bab kabudayan, kula badhe maosaken menapa ingkang kedah dipuncapai wonten ing pasinaon menika. Kompetensi dasaripun memahami teks untuk menyatakan berbagai maksud dan tujuan dalam masyarakat sesuai dengan unggah-ungguh Jawa. Indikatoripun menyebutkan unggah-ungguh atur-atur lan menyebutkan berbagai cara atur-atur. Nah, samenika mlebet wonten ing materi bab kabudayan. Kabudayan kuwi ing Jawa akeh banget jenise, akeh banget wujude. Nah, wonten ing wekdal menika salah sijine kang arep disinaoni kuwi yaiku kabudayan bab unggah-ungguh lan tata krama. Wujude kuwi eneng sing dijenengke atur-atur. Nah, atur-atur kuwi biasane dienggo wong nalika duwe gawe. Tembung atur-atur dhewe kuwi nduweni teges ngaturi rawuh. Dadi yen eneng wong atur-atur kuwi biasane eneng wong duwe gawe. Nah, wong sing duwe gawe kuwi ngaturi wong liya, bisa tanggane, keluargane utawa sedulure supaya rawuh ing adicara kang dianake karo wong kuwi mau. Lajeng atur-atur kuwi duweni teges ngundang utawa ngaturi wong liya supaya kersa rawuh utawa nekani sawijining acara. Nah, dadi yen misale dhewe kuwi duwe acara, kuwi bisa ngundang keluarga, sedulur utawa tanggane kanthi cara atur-atur. Kuwi yen miturut tata krama utawa unggah-ungguh ing Jawa. Salajengipun, tuladha atur-atur ing Jawa kuwi eneng 3. Sakjane isih akeh meneh nanging sing kudu dingerteni wonten ing bab menika kuwi eneng 3, yaiku atur-atur layang ulem, atur-atur kenduren, lan atur-atur arisan utawa kumpulan. Atur-atur layang ulem kuwi ya awak dhewe teka ning omahe wong kanggo ngaturi layang. Bisa layang lelayu, bisa layang yen ana walimahan utawa wonten mantenan, bisa uga layang kanggo adicara, nah lan liya-liyane. Lajeng eneng sing jenenge atur-atur kenduren, kuwi khusus kanggo ngaturi wong supaya rawuh ing adicara kenduren. Nah, menawi atur-atur arisan utawa kumpulan kuwi ya ngaturi wong liya supaya melu supaya rawuh wonten ing acara rapat utawa ngrembug sawijining bab. Nah, lanjut nggih, materi ingkang salajengipun unggah-ungguh wong atur-atur kuwi uga diatur, uga dijelaske ing Jawa. Ingkang sepisan kuwi matur kula nuwun utawa salam karo ndhodhok lawang. Nah, sadurunge awak dhewe mlebu omah kuwi kudu matur kula nuwun sik lan uluk salam utawa ndhodhok lawang. Nah, yen wis dimanggake karo wong sing duwe omah lagi mlebu lan yen wis dimanggake lagi lungguh. Menawi sampun awak dhewe kudu ngerti uga yen awak dhewe mertamu, awak dhewe arep ngaturi wong kuwi kudu nganggo sandangan kang sopan lan pantes. Lajeng sikape awak kudu digatekke, kudu sopan lan duwe tata krama sing becik. Anggone ngomong uga kudu migunakake basa krama, apa meneh yen awak dhewe ngaturi marang wong kang luwih sepuh. Lajeng ingkang pungkasan kuwi yen wis rampung anggone atur-atur aja lali caos palaporan marang sing ndhawuhi. Dadi awak dhewe kudu ngomong karo sing ndhawuhi atur-atur yen pesene utawa undangane kuwi wis tekan ing wong kang diaturi mau.
Lajeng samenika badhe nyinau jenis-jenise layang Jawa. Dadi wong Jawa kuwi duwe akeh layang-layang. Layang-layang kuwi udu layangan lho. Layang-layang kuwi tegese surat. Nah, yen basa Indonesia kuwi padha karo surat. Layang kuwi eneng 4 jenise. Sing kepisan eneng jenenge layang iber-iber. Layang iber-iber kuwi layang pribadi utawa ora resmi. Dadi katujokake saka sawijining wong kanggo kancane, kanggo sedulure, kanggo keluargane. Nah, kuwi bisa disebut jenenge layang iber-iber. Ingkang nomor kalih eneng jenenge layang kitir. Nah, layang kitir kuwi memper utawa mirip karo SMS. Dadi layange kuwi isine mung singkat. Cekak aos kaya dene SMS utawa Telegram. Salajengipun eneng sing jenenge layang ulem utawa undangan. Nah, iki mau contone wis disebutke ya. Contone bisa layang rapat, layang kumpulan, kenduren, yen ana mantenan, nah kuwi bisa disebut layang ulem. Salajengipun eneng sing jenenge layang lelayu. Layang lelayu kuwi layang kanggo ngabarake anane sripah, anane wong kang tilar donya. Kuwi disebut layang lelayu. Salajengipun wonten perangan layang ulem utawa undangan. Dados menika minangka cengkorongan utawa bagian-bagiane layang ulem. Ingkang sepisan kuwi jenenge irah-irahan. Irah-irahan kuwi padha karo judul. Nah, sak ngisore judul kuwi eneng jenenge salam pambuka. Lajeng wonten ugi pamuji marang Gusti. Ngisore meneh eneng surasa ulem utawa isine ulem. Nah, isine layang ulem kuwi ya kaya biasane sing awak dhewe sok entuk ning omah. Ya apa acarane, dinane apa, tanggal pira, jam pira, lan papane ing ngendi. Nah, salajengipun wonten pangarep-arep. Nah, harapane apa? Harapane ya yen bisa awak dhewe teka ning acarane kuwi. Yen wis lagi salam panutup, terus ditulis papan lan tanggal anggone ngulemi. Yen wis dikei keterangan asmane kang ngundang lan biasane eneng tapak asmanipun. Salajengipun eneng cengkorongan layang iber-iber. Nah, iki padha karo sadurunge mau. Dadi iki bagian-bagiane layang iber-iber. Sing sepisan kuwi eneng sing jenenge adangiyah. Kuwi kanggo nyebutke layang kanggo sapa. Lajeng eneng jenenge pambuka utawa purwaka basa. Kuwi minangka salam pambuka lan kabar keslametan. Salajengipun surasa basa utawa isi. Kuwi minangka wigatine layang. Nomor 4 wasana basa utawa panutup. Kuwi sabubare isine layang. Lajeng titi mangsa kuwi panggonan lan wektu panulising layang. Terus paprenah kuwi sapa sing nulis layang. Lajeng tapak asma kuwi tanda tangane sing ngirim layang. Lajeng sing keri dhewe eneng jenenge nama. Eneng jenenge nama. Dadi nama kuwi jenenge sing ngirim layang. Ngaten nggih. Nah, wis cukup tekan semene pasinaon dinten menika. Materinipun sampun kula andharaken sedaya. Menawi anak-anak badhe manggihaken ngelmu ingkang langkung kathah, badhe nambah wawasan, saged pados ing buku utawa ing Mbah Google. Menapa wonten ing YouTube pados video-video pelajaran tentang kabudayan utaminipun bab atur-atur. Cekap semanten, matur nuwun, sampun midhangetaken. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.